Sambutan yang terakhir, sambutan perwakilan dari Bapak Kyai untuk melepas kelas 3 dan ditutup dengan doa. Kepada Bapak Kyai Muhammad Khairon, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan 'azimin, hamdan syakirin, hamdan yuafin, ma huwa kafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghil jalalikal karim wa 'adhim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi asma'in amma ba'du. Mboten ngarsanipun para asatid, asatidah Pondok Pesantren Miftahul Huda ingkang tansah kawulyaken, dalah dumateng para santri putra, santri putri ingkang kawula banggaaken. Mugi-mugi dadosna santri ingkang solih saha solikah. Amin amin ya rabbal alamin. Rahmat wa salam mugatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya dadosna umatipun ingkang sak mangke kita sedaya dipun paringi syafaat benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para santri putra santri putri ingkang tansah kawula banggaaken, kawula wonten ing mriki minangkani makili panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mahali ingkang supados matur dhateng panjenengan sedaya, khususipun dumateng para santri putra santri putri, khususipun malih dumateng para santri ingkang wekdal menika sampun lulus, istilahipun sampun rampung 3 tahun angganipun kula ing angganipun dibinau wonten ing Pondok Pesantren Miftahul Huda. Sepindah Bapak Mahali ngendikaken panjenengan sedaya sak mangke sak sampunipun perpisahan atawi sak sampunipun muada'ah. Muada'ah ki apa jajal? Saiki iki calon nangih si jalan muada'ah ki apa? Mas, muada'ah ki apa? Ora ngerti muada'ah kok. Muada'ah kok calon dari. Muada'ah ki apa? Muada'ah ki apa? Kae muada'ah kuwi pamitan. Apa? Pamitan. Wada' ke artinya pamit. Jurge saiki mau acarane sing makili ngai mau pamit mbok priyete kerjane. Kae ora ana istilah meni pamit to mau. Nah, berarti pas kala wau sing dingendikake kalian Bapak Abdul Jalil nggih. Sinaosa niki wektu iki wektu muada'ah. Wektu pamitan. Nek cara kae Bu Hajah Halimah kemudian ono haji wada' haji pamit. Ya to? Tawafe tawaf pam pamit. Engko nek wis lebar iku wis ora mlebu meneh nanggon nanggon amun-amun jerni kalangan Ka'bah wis ora diparengake niku tawaf ana ing Ka'bah. Ning nek nang kene nggih sing jenengane muada'ah niku mbing acarane tok. Nggih acarane tok. Maksude tetep ana acara kelangsungane iku engko gandeng iki bocah. Bocah iki do sekolah ya do mondok alias ngisuk iku ijih ana acara ya iku sekolah suk Senin wis mulai sekolah.
Mula nek ngesuk bali kowe kena ya. Ning kudu sedina tok, esuk bali sore kudu wis tekan kene, nggih. Tapi wau dirembuk kula kalian Pak Mahali, kalian Bapak Pengurus niku wis ngono ae Pak Ron. Saiki bocah-bocah ngesuk ora kena bali nek durung tekan rampung ngesuk tanggal 29 apa ki mau April. Ora kena di ora diparengake wangsul, nggih. Ora diparengake wangsul. Dene engko nek wis ana perpisahan ya toh, perpisahan ing antarané murid-murid kelas 3 karo kelas 1 loro MTS utawa MA niku saklebare nyumanggaaken marai badhe kundur upama arah nerusake teng mriki nuwun sewu mbuh sing cah lanang mbuh sing cah putri iku ya malah matur nuwun angger sesuai kalian tujuanipun saking dalem-dalipun nggih menika golek ilmu ratok mingsak dolan tok para santri santri putra kalian santri putri ingkang tansah kawula banggaaken ya nek suk gege peseni ya gandeng saiki pancen acarane wadaah berarti seko ngono asatid utawa asatidah iku pesen njong sing dadi apa jerane wakile iku pesen suk mben nek wis mulih tekan omah iku kudu disesuaikake apa sing dadi pelajaran pelajaran ana ing pondok utawa ana ing sekolahan iku kudu dileksanakake utawa diamalake termasuk wau nggih termasuk mau nek ana bocah santri putra utawa santri putri karo wong tuwa kok wis ora basa niki nyuwun sewu iku wis kaya-kaya dudu santri miftahul huda sanggup nggih dadi nang omah kudu basa karo wong tuwa nggih terus nang omahke kudu digawe didadekake conto iki berarti conto sing saka pondok miftahul huda iki nyata-nyata bisa di bisa digawe contoh sing apik termasuk ya termasuk ki masalah jamaah nang kene di kula wentah masalah jamaah cincah lanang-lanang ayo cincah lanang-lanang nek mulih nang omah ki kudu ngleksakake masalah jamaah men dicontoh karo masyarakat karo tangga karo kanca karo wong masyarakat kuno kudu iso nglembah man nglembah manah nggih karang nek nang kene iki kaya ngene iki nggih sing jenengane bocah pondok nggih ya biasa kan ngoten iki ning nang omah kudu wis bali kudu mulai apa jenane gawe contoh nang nang omah termasuk sopan santunipun karo karo bocah karo masyarakat karo wong tuane karo mbokne kudu basa karo wong karo bapakne kudu basa termasuk nggih masalah dolan iki wis ora usah manjur malah dolan nang omah malah justru nggih nikror nikror ku bulan baleni gandeng nang pondok esok ngapalake juz amma utawa ngapalake Al-Qur'an iku nang omah malah justru ngapalake utawa maca Al-Qur'an sing apik malah justru kaya kajengaten iku jur bisa dadi contoh sing apik malah justru seneng sebab apa wong tuwa iku mbuh bapakne mbuh mbokne mbuh mbane mbuh liye mbuh kok gedene iku angger sampean iki kok wis kondur kok jur engko ki kok apa jalan kondurke berarti wis padha karo pan panen ya padha karo panen panen iku panen sing mentes apa panen iki sing gabuk berarti nek panen sing mentes iku kaya apa pesen-pesene utawa ngajine utawa ansa guru gitu
Lah niku kudu di amalake nang dalem-daleme kono. Aja malah tok ulah HP wari. Malah kaporo nek sing bocah wedok saiki wis do nggawa kudung kabeh kaya ngene, mbasan wis tekan daleme malah do ucul kudunge, gitu. Malah do ucul kudunge, malah do rambuté diabang. Oke sing terjadi niki. Malah justru orang gawe apa jerane apike pondok pesantren malah justru ngoreng-ngoreng pondok pesantren. Kudu gawe gowo gitu. Gowo nama baik pondok pesantren. Nek wis kaya ngono iku insyaallah kaya mau sing disebutake arah dadi bocah sing manfaat, sing dadi duwe ilmu sing berkah, manfaat donya akhirat. Nyong krungu dhewe mau ya saka wakil iku donga muga-muga dadi bocah sing berkah, manfaat donya akhirat. Lah kaya ngono kuwi nggih, sepisan pesene Bapak Guru, Ibu Guru khususnya wau pesenipun Bapak Mahali kuwi ora kena wangsul, ora kena bali. Ngisuk wis ora kena bali. Nek arek bali sedina kena. Dadi esuk kae ya. Ayo esuk kuwe alias kae engko jam 6 kae wis toto kena. Ning jam 5 kudu wis tekan kene meneh. Ngoten. Jam 5 sore. Ya. Sebab iki ijo ana kegiatan-kegiatan meneh sakwise anu sakwise apa jenenge? Sausi kataman iki ijo ana kegiatan-kegiatan tekan poso. Dan nah termasuk iki ora kena bali kabeh. Sebab iki kudu resik-resik. Nggih. Bali sesuk mben wae. Bali sesuk mben. Sebab apa nek ngisuk bali ki ora ana resik-resik malah nyong Pak Jalil malah bunyai-bunyai ini kon do resik-resik malah payah kok, gitu. Isuk kudune do resik-resik. Terus pesene mau sing nomor 3 nggih. Suk apa poso nggih, suk poso niku sampean kondonang pondok kabeh nggih, kondonang pondok kabeh. Sesuai kalian napa niku aturanipun bahwa pondok mengadakan pengajian dari tanggal 1 puasa Ramadan ya sampai tanggal 25 nggih, 25. Pun ngeten mawon pesene kula makili dateng Bapak Mahali wau mobil wonten khilafipun wonten kirangipun kalih nyuwun agung pangapunten, monggo kita sareng-sareng donga nggih ben diparingi keselamatan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kerbau Kristina. Allahu billahi minar rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin wa salim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ajmain. Alhamdulillahi alamin hamdan aimin hamdan sayyidin khamdan mazita. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa karami tim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala tan kunji nabiha min jami'il awal wal afad wa taqdil jamal khajat wa nabiya min jim sayyat wa tarfa'u nabiya ala tarwajin wa tubal min aksar khayat min jamil khuratul khayati wa batal mamad. Allahumma ahdina biman hadait wa afina biman afait wa tawalana biman tawalait wa barik lana bima atait wa qina sarra ma qadait wa qina sarra ma qadait wa qina sarra ma qadait. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.